All crew standby. Sound system standby. Lighting standby. Videotron standby. You're welcome. Sound system test. Videotron test. Lighting test. Teriring doa dan restu dari kami Wahyu Cipto Budoyo Sengganet Campur Sari Ngadirjo Temanggung. Semoga closing pagelaran seni Walimatul Hitan Ananda Muhammad Gilang Ramadan senantiasa mendapatkan limpahan berkah barokah dari Tuhan Yang Maha Esa, lancar tanpa ada aral sampai paripurna. Mewakili dari segenap keluarga besar WJB, perkenankanlah menyapa segenap pengunjung, penonton, warga masyarakat Banyudono, Gedong Banyu Biru, Semarang dengan satu doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam rahayu untuk kita semuanya. Salam sejahtera, salam budaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa. Tentunya satu keberkahan yang tak ternilai harganya yang telah diberikan kepada kita semuanya, sehingga malam hari ini kita bisa bersatu padu, berkumpul tentunya untuk mewarnai satu kebahagiaan dari keluarga besar Bapak Ngadiman beserta Ibu Darsi yang menjalankan kewajiban menghitankan putra tercintanya Ananda Muhammad Gilang Ramadan. Teriring doa dan restu untuk Dek Gilang, semoga senantiasa atas sunnah Rasul yang dijalankan di usia yang dewasa, usia yang balik, bisa mewujudkan satu anak soleh yang insya Allah berbakti kepada kedua orang tua, membawa nama harum dari keluarga, berguna bagi sesama, nusa, bangsa, juga agama, juga masyarakat dari Banyudono, Gedong Banyu Biru, Semarang. Salam hormat taklim dari kami Wahyu Cipto Budoyo. Kami haturkan untuk sesepuh bini sepuh di Banyudono Gedong, untuk Bapak Ibu perangkat desa beserta jajaran keperangkatannya. Salam hormat kami untuk tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh kesenian, terkhusus untuk dulur dari Laras Turonggo Jati. Semoga senantiasa malam hari ini menjadi ajang silaturahmi yang insya Allah mempererat tali persaudaraan kita dalam melestarikan budaya Jawa. Kami sampaikan terima kasih untuk sedulur dari Wahyu Cipto Budoyo yang telah hadir membersamai kami. Selamat menyaksikan sampai paripurna. Wahyu
Cipta Budaya. Arum marum burat wangi lir panjaran sari arum marum burat wangi lir panjaran sari lintang kembange tawang degenge bulan kekalang gerlap gerlip koyo suda buka pronto asmara dasar angin ngomong wangi puspa tutut rasa arum marum burat wangi lir panjaran sari arum marum burat wangi lir panjaran sari. Dedenge bulan kekalang gerlap gerlip koyo suda buka pronto asmara dasar angin ngomong wangi puspa tutut rasa burat wangi lir panjaran sari arum marum burat wangi lir panjaran sari. Rawuhnya sang Supamanggala kang hangasta sekar dwi warna sesanti kang kunjuk ring Gusti rahayu sakum dumadi rahayu kang maragani rahayu kang hampir sandi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin la ilaha illallah
mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daiman Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada bibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha
hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Untuk selanjutnya kami persilahkan Dek Gilang untuk maju ke depan untuk sesi foto bersama terlebih dahulu sesuai dengan permintaan dari Bapak Ibu tercintanya. Klono Siwandono Raja Muda ing Ponorogo Siyaga ing Yuda lawan Raja Raisinga asta pusakane Becut Yai Samandiman Rapasing merah puput Singo barong alas rumah Iyo wahi Warangi tan soyo rame Iyo wahi negarane tadi aman ho Dununge kamulyan jati iku wujud tentreming ati
dudu kepyaring donya ananging merga cedak kang kawasa Rabasa para satria kang maju nindak Lagwanggara merga budal to. Yo! Zaman
sing buri mungkir sing arep Caman wis akhir caman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing buri mungkir sing arep Ceritane wayang Jambi ing procongan lengko diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta
tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe jrone praja Pratandha siyaga magita gita wahyu cipta beler kadya prapancana budhata yo hokya hokya ayo le tangi wayang mayana ing koro kalingkoni raja ratu buta rawana raja gawe geger nyolong wisita anoman sing keten putih suwataman sito tidak muni konangan Indrajit lan pati ning anoman ora wedi genti sang prajurit kang harmawut surak gumro kang padha rubuh ayo arek kita le singko matekan si mangling seberat saking dirgantara
kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena prawani tak enteni randane yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki dadi rondo kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena prawani tak enteni randane biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasan sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo iya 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 mamut rasa kamanungsa murah tata tamalan durjana wana wasa campur gundul sujan motan bisa binilaya kiri kande mawingo tuwondo amut cetek raksa bumi ajet asri mendo amu toto saputra mamut rasa kamanungsan murah toto tamalan durjana wana wasa campul gundul sujan mota bisa binilaya Sri Kayu lan Dewi saka langit jeneng kaya kang dadi legere pun ana pibutur kang luhur aja lali kang marang pacipan
salamun dadi kembang Ya, katon. Ha, oi. Hi, ha, hi, ha, ha, ha. Hi, ha, hi, ha, ha, ha. Sumila angkepar jroning akmat anggi pedhing kahanan pabaratan. Ha, ha, oi, ha, oh, ha, oh, Yup, yup. ha. Oh. Mat kang carita aku sang prajurit kang setri kang ora iso ketata kang kudu glampah. Ha, oi, ha, oh, ha. Kapyo kabukta basmo kedaman ubrek geni pasrah mawah saya. Oh, ah, ja, oh, ah, ah, ah. Oh, ah, ah, oi. So, solololo. Solololo. So. Hey, hey, oh, oh, hey. Sirpaning. Ha, ha, oi, ha, oh, ha. Hi, ha, ho, ah, ha, oi. Ha, oi, ha, oh, ha, oh, ha. Hi. kayong ngene yen nandang loro asmara jroning nala mangambar arum puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu dia ayu memandi jantungku.
jaran sepi tradisi ayo diuri-uri Dening sawijining kang carita para satriya kang maju ning kalangan pabaratan anggone nebus dharma jalmane ayo ditanjalmo ing alam donya putu sambada lagu utama tansah eling kang kawasa sabar uga nerima ditanjalmo ing alam donya kudu sabada lagu utama tansah eling kang kawasa sabar uga nerima bekteni marang wong tuwa ben oleh endaing suwarga aku becik ayo le suwarga laku becik ditindakno ben ora apa itu uyung rukun marang tangga tulung marang sasama marang sasama sifat ira iku kameki kang bodho kang tembus kang sampeyan kang ombo arek kene le uyung rukun marang tangga tulung marang sasama iku kang dadi sarana majune desa uga negara iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para kina becik ine ala ketara iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para kina becik ine ala ketara. Sluku bathok lailo sirama menyang sulu oleh-olehe payung mudha centit lulupa wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen
urip golekno duwe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Tukus cukupan pato ila ilu siropo menyang sulule oleh payung kuno jendit lulu lupa wong mati ura upayen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Tukus cukupan ila ilu siropo menyang sulule oleh payung kuno jendit lulu lupa wong mati ura upayen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Rukus patok patok ila ilu siropo menyang sulu oleh payung kuno jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Lukus patok patok ila ilu siropo menyang sulule oleh payung kuno jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Lukus patok patok ila ilu siropo menyang sulule oleh payung kuno jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Lukus patok patok ila ilu siropo menyang sulule oleh payung kuno jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Lukus patok patok ila ilu siropo menyang sulule oleh payung kuno. Tak lilo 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 ledo tupenengo ojo pijetake anakku sing bagus rupane yen nangis bagus ayo kundur kundur bebarengan ngati ati ojo do gocengan metu pinggir pinggir sisik kiwa ngati ati yen ono bebaya ayo kundur kundur bebarengan ngati ati
kunikiro Jaiwana Jaiwana lembuyang apa kodhoki yola hilo hilo ya hilo la hilo yola le yola le ala kebo kiro iling-iling sira manungsa jaler estri enom latuwa saben dina padha ilingo kapan-kapan nampa timbalan kang maha suci salini penganggon putih yen wis budal ra iso mulih tumpakane kereta Jawa rutane papan rupa manungsa jujukane upaku tanpa Umaira ana lawange turune dhewe ra ana kancane ditutupi ancang-ancang dijuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawa tangisi kaya wong nembang yen ajine
Ku coba melempar manggis, manggis ku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadis ku lamar janda ku dapat. Zaman edan wong tuwa rapi perawan, rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manduke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser adu penake. Iki piye wong tuwa rapi perawan, rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manduke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser adu penake. Yen digoyang ser adu penake. Lir ilir tandure wis sumpile tak itu royo tak sanggup pengantin anyar jamon peneno blimbing lunyu peneno
turi putih ditandur ning kebon aku turi putih ditandur ning kebon aku jeleret diponyoklo kok kira kemake Tombo ati iku limang perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat
kami sampaikan ucapan terima kasih untuk segenap warga masyarakat Banyudono, Gedong, Banyu Biru Semarang, juga untuk segenap pengunjung, penonton, terkhusus untuk keluarga besar Bapak Ngadiman dan Ibu Darsih. Segala kekurangan, kesalahan dalam kami menyampaikan hiburan atas nama Wahyu Cipto Budoyo. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Doa dan restu untuk perjalanan pulang kami semoga selamat sampai tujuan dan sampai jumpa di lain kesempatan bersama kami Wahyu Cipto Budoyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam rahayu.